Iki lelakon apa nggonku matur rampung sing tak aturi wis nglinang sukma kowe apa ya ora rupa cantrik kepepetan panjenengan yen canipun semerep ning kandhing kepepetan panjenengan njur kula mboten semerep niki dos pundi penemban yen nganti keprungu dhateng Amarta tiang-tiang Amarta kriwikan tadi gojogan panjenengan janipun pendhita sing paling jujur kondange dadi elek sebabe wonten tamu seda ateges pendhita Anoman kae pembunuh lah napa mboten nyemelangi wah bagi mbok aja pembunuh iku tukang mejahi lah kalah pengalaman aduh yen ngono santri iki Gusti nglinang sukma tanpa taliwara karo aku saiki babar pisan nggonmu nulungi karo aku Gustimu seklo lentung nggonono tak tututane sukma tak